Niki mriki panjang napa pendek, Pak? Ya pendek anu 2 meteran kabeh sapu. Goleke anu kae lho, Kong. Juarmu kae lho, Kong. Ala dikae andang kuwi gawe andang cilik kuwi enek gurun. Kono gur patang iki, Bik. Ora usah. Nek uri 3,0. Iki 7 karo 0. Kuwi 1,0. Berarti kene kabeh kono ora tunggal. Lah piye Kong wong totale 30 ana gur patang IPL di Sislawe ora wis kebak iki. Kuwi ta Kong, 32 nek. Wis ditonton sik wae. Nek dhuwur kuwi wani ora, Pak? Hah? Lho kok nyanggrok kuwi nek dhuwur-dhuwur lho iku. Kabel. Kabelne ya ora dhuwur. Selawe pun dhuwur ta, Pak? Lah sak saulin wae Selawe iso lho. Kasihan. Lah iya. Ya sing ngombo, surete gen jelas. Yo. Terus. Kaya akasia iki sing ora terser. Buru-buru ayo nganti sedina mumput. Mari nele. Nggih. Lur. Iki muate pindah enek pinggir dalan. Iki Mbah Kakung. Wis oleh separuh. Hampir. Dadi urung to, Dik. Yes. Sudek mon. Sudek. Yo. Iro. 1